wa li syafaati Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihatu li qabul wal ijabah li kulli mas'ul wa li qadai hajatina wa hajatikum jami'al hawaijitini wat dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi amarna bil ittihadi wa silatil arham. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul allam. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul anam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin syafi'ina yaumazzihab wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi madamatil layali wal ayyam. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azizil karim wa huwa asdaqul qailin wa sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah wa jannatin arduha samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarai wad dharai wal kadhibina ghaiz wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'alni waziran min ahli amma ba'd. Sahabatul kurama wa masyayikhul a'izza kunjung wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai, ibu-ibu nyai, ustaz-ustazah, guru-guru ngaji ingkang sami kula mulyakaken, wabil khusus Bapak Kepala Desa Kedungwungu panjenenganipun Bapak Surono dan seluruh jajaran kepemerintahan masyarakat Desa Kedungwungu, Bapak Kepala Dusun, Bapak BPD, Bapak RT, Bapak RW, utaminipun para bapak, sobor ibu, para sederek, dulur-dulur kula masyarakat Desa Kedungwungu ingkang sami hadir ingkang dipun mulyakaken Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngawali ing pematur, monggo kita sareng-sareng ngaturaken muji syukur wonten ngarsa dalem Gusti Allah. Alhamdulillah wonten ing kesempatan injing menika kula kali panjenengan dipun takdir dening Gusti Allah saged kepanggih bermuajahah wonten ing aula Balai Desa Kedungwungu Kecamatan Tegal Delima Kabupaten Banyuwangi dalam keadaan sehat wal afiat. Alhamdulillah. Mugi-mugi rawuh kula panjenengan dinten niki Pak Lurah ngundang ngrawuhaken kula panjenengan sedaya dalam rangka acara halal bi halal keluarga besar pemerintah Desa Kedungwungu. Mudah-mudahan acara pagi hari ini dibarengi dengan ridho dan rahmat dari Allah Subhanahu wa taala, program terbaik dari Bapak Kades untuk seluruh masyarakat Desa Kedungwungu mudah-mudahan diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Utamanya keluarga besar seluruh masyarakat Desa Kedungwungu yang pada hari ini hadir atau belum hadir sedoyo mugi-mugi dipun paringi kuat iman islami, ayem tentrem rumah tanggane, sehat jasmani rohanine. Sak sampunipun poso, mugo-mugo ibadah posone sing wajib sing sunah ditampi kabeh kali Gusti Allah. Saged kepanggih kali bulan Ramadan tahun depan. Kula jenengan saat sampunipun memasuki bulan Syawal, Idul Fitri, riyoyo kupat, mugo-mugo dosa kelepatan kula jenengan baik yang disengaja atau yang tidak disengaja, gedhe
gedhe utawa cilik, muga-muga diparingi mangfirah ampunane Gusti Allah. Allahumma shalli ala Nabi Muhammad. Salawat ma'asalam Allah mungkin-mungkin tetap selalu kalimpahkan datang baginda agung beliau Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang kita tresnani, ingkang kita gandrungi. Alhamdulillah masyarakat desa Kedungwungu beserta seluruh jajaran kepemerintahan juga menghadirkan grup hadroh salawat ya. Niku asli Kedungwungu mriki ya. Alhamdulillah Ila, matur nuwun. Kewar kono le. Wasir ini ae tak sepit le. Jenengan nek gadah hajat monggo kanca-kanca terus diundang, betul apa napa. Wong tanggane dhewe iki to. Nggih, bayare piro, Pak? Ya takon kono, mosok takon aku. Lah iya. Wong apine dhewe-dhewe. Mugi-mugi barokah sedaya. Allahumma mau jenengan pun selawatan kali kanca-kanca hadroh nggih. Monggo sareng-sareng selawatan malih nggih Bu nggih. Ing sakdherekipun sesuai kali tema wonten ing wingking wonten tulisan taqabbalallahu kita. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim wa taqabbal ajmain ja'alallahu wa iyyakum minal aahidin wa faizin. Mudah-mudahan kita semuanya berkah daripada bulan Syawal setelah memasuki bulan suci Ramadan, poso sak bulan nutup, mulai jenengan keluar dari bulan suci Ramadan, kita dijadikan oleh Allah sebagai hamba-hamba yang minal aidin wal faizin, orang-orang yang kembali suci, orang-orang yang selalu mendapatkan ridho dan naungan serta rahmat dan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Bu Ibu mau jenengan pun selawatan nggih? Nggih. Monggo selawatan malih kali kula. Nedhi lagu napa? Apa parek nggih? Nggih, apa parek. Mbok menawa iki kok lagu ana sing padha karo kanca-kanca hadir mau, wis ora apa-apa. Sing penting niate mulyana Kanjeng Nabi. Nabi putra Muhammad, Nabi kekasih Allah Muhammad Maulaya salli wa sallim dahiman abada. Tangan jangan bu bika khairil khalqi kullihimi huwal habibul adzim atuhu
sing utange pulo. Bu. Bu. Kanjeng Nabi niku tukang nulungi wong. Kanjeng Nabi niku tukang nulungi wong. Wong sing piye, Pak? Sing ditulungi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngendika, "Wa ana ghiyasuman aktsara sholata alayya." Ingsun Kanjeng Nabi niku tukang nulungi wong sing akeh olehe maca selawat ning ingsun Kanjeng Nabi. Makane jenengan nek kepengin oleh pitulunge Kanjeng Nabi, gampang ditulungi Kanjeng Nabi. Ayo sing akeh olehe maca selawat. You understand? Pengen ditulungi Kanjeng Nabi mboten, Bu? Pengen ditulungi Kanjeng Nabi mboten, Pak? Aksaros sholat alaiya ngekeh-ngekeh no siro mojo sholawat di Kanjeng Nabi. Nopo malik Banyuwangi ini gini, Pak Yai kumet wes kota sholawat saat ini gini Pak Yai gini. Weh tenang bu, dimpi akeh sholawat. Wonten kesempatan, wonten majelis, jenengan dugi, jenengan rawuh, sarang-sarang mojo sholawat. Mugi-mugi kabul hajat sedoyo, amin Allahumma, amin. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah injing menika Pak Kepala Desa Kedungwungu yang hari ini beliau bersama acara nggih dalam bertugas, muga-muga paringono sehat lancar sedoyo, Kedungwungu tambah maju tambah barokah. Allahumma mengadakan halal bihalal. Bu. Bu. Halal bihalal niku dari bahasa halalun bil halali, saling menghalal. Gitu deh. Ya awake dhewe niku Pak, selama satu tahun nggih, seserawungan, tetanggan, kekancan, urip bareng karo tangga, karo kanca, karo dulur, niki mesti tahu nglakoni salah, niki mesti tahu nglakoni dosa, omongan sing boten sae, nggih, kelakuan sing boten bener, kadang gone wong kula jenengan pangan, kadang gone wong kula jenengan tedhok sing boten angsal izin saking tiyang. Iki napa mboten? Makane halal bihalal iki saling menghalalkan. Yu sepira lumpetune sampeyan yu ya, sengaja utawa ora sengaja sampeyan sepur kabeh yu ya. Oh iya Dik, padha-padha sing tuwa akeh salahe yu sampeyan sepura. Nuwun sewu kok Bapak. Dinten menika dinten Idul Fitri, kula ingkang nyuga ngaturaken sedaya kalepatan kula dhateng panjenengan. Mugi panjenengan pikantuk lumeh bareng sampun pangan sami. Oh iya le, semoga sing tuwa keng salahe. Muga-muga ing dina sing sae niki, ing dinten Idul Fitri niki, kula kali sampeyan pikantuk ridhani Gusti Allah. Alhamdulillah. Bu. Dadi nek riyo-riyo kuwi sing dalu dhisik mung wedok. Nek musim riyo-riyo sing dalu dhisik kok wedok. Bar salatan ke lho, Pak. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Terus sholat id nang masjid, nang lapangan putih. Sing lanang mulih teko sholat id, sing wedok bareng utawa ning omah menyambut jenengan jalu sepuro dhisik ning wong lanang. Ibu nggih. Pak, dinten niki dinten riyadin. Menawi wonten sedaya kelepatan kula sengaja nggih boten sengaja panjenengan sepuro sedaya nggih, Pak. Yo Dik, padha-padha. Mbok menawa aku duwe salah luput ning sampeyan yo aku jalur sepuro. Nggih, nek dina riyaya pembetul dhisik sing jalur. Nek liyane riyaya. Ayo. Ora nang dhisik sing jalur. Nek riyaya wong wedok dhisik sing jalur. Apa? Ada apa, Mam? Hari ini lebaran ya, Pak? Mama minta maaf ya Pak sama Papa. Kalau selama ini Mama rewel, Mama bawel, ngeselin, maafin Mama ya Pak. Ya Ma gak apa-apa. Terus dikecup bareng. Nek jalu syukuro ning jalu kamar ibu ya. Jadi arepe cipika cipiki lho. Apa ki? Cipika iki cipi cium pipi kanan. Cipi gigi cium pipi kiri. Nek wis riyaya wis padha njaluk sepuro salaman api-apian
ambung-ambungan cium pipi kanan dan cium pipi kiri kuwi terus no maksudnya terus no ki selama kedepane ono salah siji dan jalur syukur ono salah siji dan jalur syukur insya Allah keluargane gampang rukun Allahumma amin. Oke Pak syukurane yo Pak menapa dina iki dina riyo Pak mbok menawa aku duwe salah ning sampean syukur sing akeh yo Pak hoode padha-padha Pak syukurane yo Pak nyapa duitmu ning sak celana dina tak colong piye to ki. Allahumma sholli ala Muhammad. Indahnya memaafkan. Monggo ni dina riyo bulan Syawal niku momen untuk saling memaafkan. Bu. Ning donya iki sapa sing ora duwe salah? Enten napa mboten? Wong sak kedungkungmu sing mboten gadah salah, enten napa mboten? Mboten enten. Pak Yai, ampunten. Pak Muis ngendi? Wong lanang niki gadah salah napa mboten Pak Muis? Gadah ya Pak Bu wong lanang gadah salah napa mboten? Gadah. Bu jawab sing banter. Wong wedok gadah salah napa mboten? Gadah. Pak wong lanang gadah salah napa mboten? Gadah. Mboten. Wong lanang karo wong wedok salah ya akeh ndi? Wong lanang. Wong lanang. Oh iya. Sing biasa ngomel wong lanang apa wong wedok? Belas orang tahu salah, gua tuh nenten, api terus pak, dudu wong, mulai kan, bu, api terus gak tahu salah, api terus gak tahu keliru, dudu wong, malaikat, elak terus gak tahu api, dudu wong, demi. Yo elak, yo api, yo pengajian, yo rasan, yo ngaji, yo ngerasani, yes, elak api, api lah elak lo berarti uang, gitu kan? Tak seorang pun dalam dunia yang tak pernah berdosa karena sudah kodrat manusia tempatnya salah dan lupa. Tapi kalau selalu salah itu sih bukan lupa. Tapi kalau selalu lupa itu mati sengaja. Cukup satu kali kehilangan tongkat, cukup satu kali, jangan dua kali. Bulan Syawal riyo yo saling memaafkan alhamdulillah. Wong nek nyepuro niku Pak enak Pak. Kanjeng Nabi ngendika sapa wong iki dijeluki sepuro kak ora gelem sepuro ketika nek Kanjeng Nabi fa wa syaitonun yo kuwi wong e padha karo setan. Ora riyo yo Pak ngulan napa ulan besar kok ulan mulut ulan rejeb. Kok enek wong jalur sepuro neng sampeyan kan dino iki aku jalur sepuro neng sampeyan aku ngelakoni salah boleh urung riyo yo kok jalur sepuro enten mboten wonten niku Bu lho wong salah niku kapan mawon teng budi mawon wajib iki ndak jalur sepuro kula jenengan sing ndak jalur sepuro yo kudu ndak nyepuro ana wong dijaluki sepuro kok ora nyepuro kan
Kanjeng Nabi ngendika bahwa syaiton wong kuwi padha karo setan, padha karo setan. Dwi tangga di sepuro, gimana? Di sepuro, sepuro kabeh. Bulan Syawal momen untuk memperbaiki hati. Kemarin kulo jenengan satu bulan utuh pun nglakoni tirakat ning universitas jenenge Bulan Suci Ramadan. Metu saka Ramadan, alhamdulillah kulo jenengan di sepuro dosane karo Gusti Allah membuka pintu maaf untuk siapapun. Alhamdulillah. Nggih, kulo nuwun karo tangga, ya Bu ya. Kadang Riyoyo ini malah dipanas-panasan. Riyoyo pak, sitoe tuku mobil anyar. Awake kempyar. Sitoe tuku kasur anyar, tuku kursi anyar, sebuah banyak. Malah digawe ajak untuk panas-panas, panas-panasan. Ojo, kalau jenengan iku urip ning donya niku kudu rukun, rukun karo tamu, mulai sing rukun, ibu ge. Ojo sampai duwe rasa iri, dengki, hasud, cerai bayi, ora takok rukun karo tangga. Ojo, momen bulan Syawal adalah momen untuk memperbaiki hati, noto ati lan noto akhlak. Bu, duwe tangga, duwe dulur, terus ora rukun, riyoyo ora moro. Matur niku enten napa mboten? Wong enten to. Dilenceri lho malah ditutup lawange. Wis ora gelem lancar, dilancari malah awake ditutup. Sampai pitung poso, pitung riyoyo, ora takok, ora sumeh, ora ajer, tidak membuka pintu maaf. Ojo, niku berarti wong sing ana, nggih? Kudu duwe ati sing apik. Dari pangaji rumah irama, kapan nembang kan nyaten. Kerukunan direksa tenang, tumeka akhir zaman. Yen pengin gawe katentreman ya aja padha tukaran, padha-padha tunggal sebangsa, mbok aja padha sulaya, padha-padha tunggal sedulur, mbok ayo padha sing akur. Pertemuan yang kudambakan ternyata bukan. Ambil musik bu, ambil musik pak. Pak Haji Roma Irama Muga lagune pertemuan. Oh,
kanggo lolos tokan. Alah leh, aku tiwas nyanyi pertentang nanti bayi mati lampu. Kan aku siin. Lah ya wong nyanyi ora-ora mati. Iki cara aku sing koyo mentale don. Ya utung iki mentale mental ora rasa. Mugi-mugi barokah Allahumma. Yang penting makna yang terkandung di dalamnya. Iki Bu nggih. Rapopo Bu yo, jumlah rapopo Bu yo. Mati lagu rapopo diuripi nek. Tukar patu iku ra ono gunane. Menang lan kalah padha-padha dosane. Wong padu lho, Bu. Hei. Wong padu niki lho, padu karo tanggane, padu karo kancane, apa maning padu karo bojone. Enten gunane napa mboten? Pak, nek sampean nuwesu nek wong wedok ngamuk ora mbawahi dhuwit rambo blonjone. Mboten niku enten manfaate napa mboten, Pak? Lah iya. Apa maneh nek rukun karo wong wedok terus rumangsa pinter dhewe, rumangsa bener dhewe, wong wedok disalah-salahke. Ora diblonjong, ora dinafkahi, disatru, turune dhewe-dhewean. Penak napa mboten? Penak. Nek ditinggal tenan karo wedok bingungi lho, Pak. Ya Bu ya. Katik gayane moh. Paling oleh petang dino habis ngosek. Allahumma sholli ala Muhammad. Artinya apa? Ning donya iki nek nuruti wong ora bener, Pak. Ono ae. Bu. Dajal jenengan wis nglakoni perkara rapi. Ono sing maido napa mboten? Akeh, Pak. Kelakuane jenengan iki lho wis apik, Pak. Yo aja dipaido wong dirasani wong digolek diarani golek rai lah, diarani pamer lah, diarani golek wis biarin aja. Contoh aja kali jenengan tetep berbuat kebaikan. Alhamdulillah. Nggih, lunturnya tak ngoten niku angel. Itu niki gak gampang meneh. Bulan Syawal halal bihalal niki angel didandani saran-saran. Nggih, mangke. Penyakit iri, dengki, hasud, cerewe, wis buangen kabeh. Tonggo kaya iso tuku apa jenengan mboten usah panas. Bu. Oi. Tonggo iso tuku apa lho yo langsung deg. Langsung majune niku kaya piye berdebar-debar to. Biyen niku ana wong lara, Pak. Kula cerita, mboten napa-napa nggih, Pak. Mening donya itu kan sebab dan musabab. Ning dunyo niku ana sebab musabab. Iki wong lara mergo kena penyakit namuk. Iki wong lara sebab iki. Iki wong lara sebab iki. Iki wong lara sebab iki. Suatu saat iku ana wong lara. Angger marang iku apa niku mesti gering. Hei. Lah yo. Bar panenan gering. Bar tuku pedha motor anyar gering. Bar tuku kulkas gering. Akhirnya kena dititani. Lah ya lho. Sopo ning kiai? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ono apa, Kang? Ngapunten, Yai. Sepindah Sulawesi iki nomor kali kula badhe amrih pitutur dhateng panjenengan. Ono apa, Kang? Ngapunten, Yai. Kula niku nek mantun angsal napa-napa, mantun tumbas napa-napa, mesti kula niku gering. Mesti kula lara, Yai. Teng donya niku wonten sebab musabab kan, Yai? Nggih. Kinten-kinten tonggo kula sing sebelah pundi ya sing ilang leres. Takon nang kiai. Bu, iki resep iki kenek sampean praktek mrene omah. Kok saja jenengan iku penasaran karo wong sing sikrane nyala praktek iki. Akhire kiai niku nyukani saran, Kang. Sampeyan pengin roh wong sing nyala ning sampeyan. Nggih, Yai. Tapi syaratnya nang wis roh aja dibales ya. Nggih, Yai. Siap. Kula ikhlas lilolan legowo sing penting kula sumerep yange oh niku oh berarti niku oh nggih pun kersane kula saged ngati-ngati kalih yai didhawuhi pripun dawuhe yai terangke mboten Bu? Terangke mboten? Kan
Nek awakmu pengen roh sapa wong sing bendina nyala ning sampean, sapa dhuwit pira saiki? Ah mboten yai. Kula gadah yoter niku gangsal 100. Wis, dhuwitku 500 gowo nang ning showroom, gowo nang ning rental. Kongkon nyewa mobil. Uy. Piye? Kon moro ning rental kongkon nyewa mobil. Eh? Akhirnya mobil disewa digowo muleh nang omah. Serta mobil harus diparkir di ngarepan rumah tunggu sing biasane iri, biasane nyala moro teke kang, tutup mobil tuh kang yo rego piro kang murah kang, rego 100 mari 100 nih uang ini mulih nih grip lho ini cerita nyontok, boten borok. Jadi beberapa kesempatan itu kalau sowan silaturahim wong ten salah sanggaling jamaah cerita tiba ceritane ngono kuwi. Lanjut. Lanjut. Mari teko madem panas sirahmu perlu darahe mudun drop. Akhirnya sing kedo moro, kan ana apa? Bojoku mau rene to? Iya. Lah nyapa? Ora ana, Mbak, takon regane mobil piro? Ya tak omong kuwi regane 100. Oh, lha nyapa, Mbak? Ora, wong ini mau mas maput ya. Mungkin ini kumah sumah sumah semaput itu ada mobil bergerak 100 kok mas semaput darai mudun ngedrop akhirnya telepon Yai. Yai, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh Yai, temen Yai nopos dengan frak sejenengan warik no praktek no cestrong Yai langsung dugi tiangnya. Oh berarti ini ikut tiangnya mantun dugi ngeri kita ketergane mobil biro kalau jawab ternyata langsung tiangnya ngedrop saat ini semaput. Kula kedah pripun Yai? Para nono, mobilku gawonen terno nang rumah sakit, nek dhuwit priksano bayar pemisah. Tenan Bu diparani ning omahe ditumpani mobil arep digo ning rumah sakit teko tengah dalan wonge mah. Wonge mah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ning dunya wonten iku mesti enten. Makane ayo kita kembali lagi untuk memperbaiki diri, oke? Wasari'u ila mawfiratin mir rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Setelah kemarin kula jenengan memasuki bulan suci Ramadan, ibadah semangat, jamaah semangat, tarawih terus Quran semangat, tapi loto-loto wong iki lek bulan Syawal biasa nek ibadah ya tambah kentu iki lho mboten. Bu bulan Syawal ku mesti wayahe meningkat. Syawal ke mana kan peningkatan iya mboten meningkat poso Ramadan sholat jamaah aktif maca Quran seneng sedekah lah kok lho bulan Syawal begitu terdengar takbir berkumandang Allahu Akbar iblis. Bu. Yeah.
berkumandang ya Pak. Iblis ini yang dicencang yang telungi segoro, dicencang yang telungi segoro, geraket begitu Saul teko takbir berkumandang Allahu Akbar, Allahu Akbar. Iblis rantingnya dicono berubul, berubul, berubul metu teko segoro. Iblis menabuh genderang perang, godho wong kedhuwung, godho wong tegadri tegal limo, sing sugih digodho, sing larat digodho, sing ayu digodho, sing elek digodho, sing kuru digodho, sing lemu sing lanang digodho, sing wedok digodho. Nabuh genderang perang gedung-gedung-gedung-gedung. Wah, nyerang menungso kabeh Pak. Akhire iblis iku nyanyi karo bebas aku bebas dari belenggu, bebas sekarang bebas, tuntas sudah tuntas beban jiwaku, bebas sekarang bebas, ku hirup kembali udara merdeka. Iya. Bagai burung-burung terbang leluasa tanpa sangkar celaka, cukup satu kali kehilangan. Allahumma sholli ala Muhammad. Berarti kalau bodoh menung sok brumbul brumbul brumbul, sing mau ni nyatru bulan sawal nyatru malih, sing mau ni kenduk semangat ning bulan Ramadan niku wis ada jamaah digodho, akhirnya sawal ki mau jamaah nek mau maca Quran nek mau sedekah nek wonten niku tiyang mriki mboten pokoke teko Ramadan pawateng magrib jamaah isya jamaah basa sawal beles ora nelanggar wong ya ana wong ya teko kudungan apa ketuan piye toki. Kadang-kadang bulan sawal itu kita itu semakin jauh sama Allah, ibadah malah kendur. Makanya Gusti Allah mulai anjuran, ayo wasarimu ila maghfiratin, kembali lagi ke maghfiratnya Allah. Orang-orang yang mendapat maghfiratnya Allah akan diberi imbalan surga sing ambane swarga iku kaya dene langit lan bumi. Alhamdulillah nggih mu'iddat lil muttaqin, swarga iku dicapisne kanggo wong sing iman lan takwa, wong sing muttaqin takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sholli ala Muhammadin. Jam 10:30 lebih 10 menit. Mono mau terus? Asik ya? Dereng luwe, Pak. Monggo, niku beli sama teh, Pak. Yai monggo niku es kacang apa yang sikat monggo niku. Iki di kanu iki bengkuri ora kene. Monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Iki anak iso apa to kok gandeng meneh, Mas. Hah? Lah kurang biadeng anak saya. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut. Pak, lah terus ciri-ciri ning wong takwa iki wong sing piye? Wong mutakin iki wong sing piye? Alladzina yunfiquna fis-sarra'i wadh-dharra. Orang yang mutakin, orang yang takwa itu ciri pertama adalah orang yang senang berinfak, senang bersedekah dalam keadaan senang maupun susah. Alhamdulillah. Fis-sarra' wabdoro, sarah ini seneng, seneng tetap rajin sodako. Umpamane suge seneng sodako, melarat ya tetap seneng sodako. Berarti mau sing tak takwa, bu, wong takwa kuwi ciri-cirine nek suge utawa melarat seneng sedekah. Pengen suge apa melarat? Bu, berarti lu kok takwa. Pengen suge apa melarat? Sugih, Pak, pengen sugih apa melarat? Sugih. Tak dungano jenengan uga-uga sugih kabeh. Ora ana kok wong sing uripe pengen melarat ku mboten enten ya Ibu Men. Mboten enten. Le, ning donya wis sedhek lho, Le. Lah terus ora pengen sugih niku ora enak utane. Lah nyapa to, Kang? Jane aku iki cara dikek urip melarat ini kaya aku seneng, Le. Sing penting seger kuwarasan. Melarat yo wis tak telatenane ae. Wong sugih kuwi yo takih yo akeh kok kan. Kuwi ora kok wong pengin melarat, kuwi wong pegelen. Kuwi. Pegelen, pegelen kuwi Pak, pengin sugih ora ketu.
ana wong ning dunya Gusti Dewa iku penak ngene larat bae. Wong ora kakek tanggungan, wong sugih ya tanggungan iki akeh, utange ya akeh, babi ya akeh penak ngene. Kuwi ora kok wong sing nrimo wae, ora kok wong lila, kuwi wong pegelen. Jare wong Jenggara ning arane wong pekoh. Hoi. Wong pekoh. Pekoh kuwi Pak punya keinginan dia sudah berusaha semaksimal mungkin tapi tidak tercapai. Wong ini sugih ra karuan, mung gawe pertentangan. Budal potong balik potong budal potong balik potong. Gapo wong banyak pengen sugih. Nek pengen sugih siji mung gawe sing pateng. Nomor loro, sukuro sing mempeng. Bu. Pengen sugih megawe sing pateng. Nomor loro, sukuro sing mempeng. Wateng megawe Pak, kene syukure. Sampai dino kiamat rek ora sugih sampeyan. Nggih mboten? Nggih. Sampe ditani megawe petentengan budal potong balik potong budal potong balik potong budal potong balik potong budal potong balik potong. Rane alhamdulillah. Kere. Ditemani omongan ku. Ibu nggih. Wes to sampe wis megawe biasa mawon. Nggih, sak wajare, sak mabiyone, wayah kerja-kerja, wayah ning sawah ning sawah. Mboten ku nggih. Ini kita cari Pak Lurah mau kita ngaku tergus. Niku saja yang kota sekitar kompak. Bulan ini niki musim panen. Gih Pak Lurah, belum ingin menyadari kok Pak. Malah nganu gus. Tadi kita yang perlu sabar. Lagi kenapa Pak? Pak ini mau doang belum. Ini Yono yuk. Aku dari koro postingan. Yuyu, beli mau ngarep anggal. Pak ini anggrut. Kok itu kok? Kok posting lo? Beli postingan apa? Posting gini, boleh mau ngarep tanel, hari ini anggur. Iya toh, liyane lo, seberapa nanti akan, gue yo rasa sambat. Anggur yo gue, sepenting pak, panen, ayo lumayan toh yuk. Lo tiba keturak banjir ramadhan lo kok, terus biaya teh akan, rabu, larang, kaderan neng angel bisa, gitu kan? Tek tenaga, tek bondo, modal, tek bebek, tek meri. Hah, lebih baik panenane ambruk. Alhamdulillah, kok dene je panen. Tonggo ki akeh sepura panen, malah gabuk pangan merem, pangan penyakit. Jenengan tasih paringi ambruk, tasih diparingi panen. Alhamdulillah. Nggih. Megayo sing pateng, nomor loro syukur sing mempeng. Nomor telu napa? Akeh yo sedekah. Bu. Sama tidak nih, kok tidak ada balasan untuk orang-orang yang dermawan, untuk orang-orang yang memurah, yang ahli bersedekah, kecuali hartanya akan bertambah. Alhamdulillah. Cara kadang Nabi ini kudalui, Pak, terus kesel Pak? Nek, kesel didungani Pak. Lanjut. Kadang Nabi ini loh, aku terjahit, Pak Muis. Nek, ketika ini kena ngerti, awamu kok pengen suge? Il tamisur rizqo bisodako. Carilah rezeki dengan sedekah. Bu, lagi lah jadi kajian Nabi dikalkulasi akal, gak kira masuk. Soalnya nopo Pak, wong kita suruh cari rezeki kok dengan bersedekah. Dia nek, mesti nih cara ilmu matematika, Pak. Hei, kowe lek pengen suge, kowe kudu ngirik, blonjo, untuk marang, diminim seminim-minimnya. Golek pemasukan sebanyak-banyaknya, gitu. Golek pemasukan sebanyak-banyaknya, pengeluaran diminim seminim-minimnya. Bila kau pengen sugih secara ilmu matematika, tapi ilmu matematika kui, Pak Yai, Pak Muis, orang kau dokter ilmu agomo. Dari agomo kan beda. Hei, kau bila pengen sugih, akeyono sedekah. Sedekah kui muai yang kau jaluk, muai yang kau nerima. Lo, nek matematika berapa? Kau kau oke, muai kau tambah sugih. Dia nek, gimana? Niki angel Pak. Niki lek boten dipraktek lho ora iso. Apa maneh wong duwe rasa iman iman ngono lho. Alas iman ya apa sedekah apa yang iman yang boten karuan. Duwe akeh ora wajib sedekah. Wis bahasa urip piro kok amel urip. Justru urip kok jenengan semakin sulit semakin banyak bersedekah. Semakin sulit semakin banyak bersedekah. Insyaallah kita jadi orang yang bertakwa, rezeki diparingi barokah kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sallallahu alaihi wa Nabi Muhammad. Nomor loro apa Pak? Ciri-ciri wong takwa. Wal kadhiminal ghaidha. Lan wong-wong sing iso ngempet nesu, ngempet
muring. Bu. Wong sak meneake iki, gadah nesu napa mboten? Gadah. Gadah nesu mboten, Pak? Sing biasa nesu aku lanang apa wedok, Pak? Wis gadah. Hei. Sing gampang nesu, lanang apa wedok? Sing gampang ngambekan, lanang apa wedok? Sing kurang blonjone, mengkurep turune, lanang apa wedok? Ya mau podo karo mongkon. Bu, sabar nggih, sabar. Aja nesu wan. Mundak tuwek. Mundak tuwek iki dicelombak, ya kudu tambah sabare. Ibu nggih, tambah sabare duwe anak duwe putu nang wakal sabar. Jenengan iki dadi mbah, kudu nambah sabare, oke? Heeh. Wis to, ning dunya iki, sabar, disabar ya. Ning dunya iki lho gelem sabar cara dawuh Gusti Allah innama yuwaffas sabiruna ajrohum bighairi hisab. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong sabar niku Pak benjing ning swarga niku cara ganjaran niku dikon cukup-cukup dhewe. Nah iki Gusti Allah kelek mriksa amal njenengan. Eh Kang kawula ku nggih Gusti. Kamu ning donya ngapak nggih Gusti. Didelok oh sabar awakmu Kang. Ayo ngono-ngono kelek ganjaranmu cukup-cukup dhewe. Alhamdulillah. Pegawean sing bayarane kok cukup-cukup dhewe niku namung sabar, Pak. Niki cara Gusti Allah innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Pahalanya orang yang bersabar itu dia disuruh ambil sendiri. Wes ora ana hitungan. Cara wong megawe bayaran cukup-cukup dhewe. Penak mboten, Pak? Penak napa mboten? Penak megawene napa? Pegawainya tetap pegawai, tapi bayar nih kawan cukup-cukup dewe. Baik, kenapa? Tapi ya, buat nangkanya mau sabar, itu ganjarannya ditikulnya kalau Gusti Allah hadiah itu suarga. Aku dunia abon. Lek sabar itu enteng, hadiah itu suarga. Apa Pak? Ya gula ini panci, baskop, soblok, payung, cantik, jam dinding, ya. Ini sabar itu lakonannya enteng, ya. Yeah, sabar. Ini dipinang tonggo, dirasani tonggo. Jangan loyo, duyo. Poi, dia mau no dirasani. Besok menang, ayo ya. Punya program atau punya slogan pun tunggaan, walatakun gagaan. Angan ibu, opok ni. Bu, bu. Ono siro, ono itu tunggaan, bayu ini tungga. Walau takut dan ojo, nusowo siro, kamu dan bayu kumet. Di dalili Arab ya kan gunung ini. Walau takut dan ojo, nusowo siro, ono itu gagaan gaga. Tungga karo gaga, biasanya seneng kuang kuang. Tungga nopo gaga, tungga nopo gaga. Tunggu nih duwe kuang kuang gaga. Tunggu nih kuku kuang kuang. Gue kira-kira awet tunggak apa awet gagak? Awet tunggak. Makanya kok meneng ae. Yo iki jane kok apa tunggak? Tunggak. Nek jane kok apa ora duwe nesu. Asine duwe, tapi wal kadhib bil ghaidho diempet, wis diempet kaya dene tunggak. Nggih, meneng cep yo. Berarti jenengan dadi wong sing tapi wong sing tanpa. Insyaallah dino Gusti Allah. Bahkan dibilang begitu. Nomor telu, wal afina anin nas, orang-orang yang suka memaafkan. Ini ciri-ciri Pak. Jadi kula jenengan niku seneng sedekah, seneng ngempet sabar gitu, seneng ngempet mesune. Makanya jenengan kok nang mesu karo mulanan, Pak. Hei. Akhir zaman iki dumeli ya karo sing wedok menong. Ini wong ana pecut aku kan gawe pong-pong-pong-pong-pong. Wis Pak ngono ae, Pak. Wis to rumo, ae golek meneng lah, kesel meneng-meneng dhewe. Tapi wong wedoke kadang-kadang nek urung tutup, rumangsa urung tersalurkan nesune, kok bar turu ya terus nonah.
Woi. Nesune lho yo nesu. Sing nyumpun iki sing lanang tek ngamek kurang golek. Lah sing lanang disenek sampe lolak, lolok. Brengo sing ora ngeling protok, protok, protok. Iya iya, Dik. Aku ngerti nek aku salah. Ya ngono. Nguasani kok lanang tambah duwit apa goblok. Cara wong ini wis terpojokan iki panggang diseneng ya. Wis kesel nek nesu ditinggal turu. Tangi turu mulir cek nyentai menes lanang. Sabar. Sabar. Tetep dadi wong sing mulya, tetep memaafkan orang lain. Diae sing nyalahno jenengan, malah ono walini Gusti Allah. Bu. Bu. Malah dadi yo walini Gusti Allah niku, Bu. Amalane niku sepele, Pak. Iki jenengan ngamalaken, nggih. Nek ape turu niku ikrar nek atine, ya Allah Gusti, sinten mawon sing dinten iki ngrasani kula, mitnah kula, ngelek-ngelek kula. Kula ikhlas Gusti, kula sepuro. Mugi-mugi jenengan sepuro dosa, dosane. Oh, ikrar terus ning atine, Pak. Ya Allah Gusti, kula badhe sare, kula badhe tilem, kula badhe istirahat. Dinten niki sinten mawon sing mitnah kula, ngrasani kula, berbuat dolim tengene kula. Kula ikhlas kula sepuro, sepuro. Lho, wonten krasa, Pak. Kula iki dadi waline Allah Subhanahu wa taala. Sing penting nopo, Pak? Setelah kunjungan berproses memasuki universitas yang namanya bulan suci Ramadan, setelah satu bulan utuh kunjungan ibadah, nggih, belajar ibadah. Monggo saniki bulan Syawal tetap semangat malih. Oke? Oke? Lagi nanti mau sesuai kerja sing mempeng syukur kerja sing pak padang nomor loro syukur sing mempeng nomor telu akeh sedekah. Nek wis akeh sedekahe terus menahan diri dari nafsu, menahan diri dari amarah, dan yang keempat suka memaafkan. Jangan dikira Pak wong sing gak gelem ibadah uripe tambah sugih, tambah sugih, tambah sugih, dia tidak mendapatkan ridho dari Allah, justru wong iku dilulu kali Gusti Allah. Bu, ana wong gak gelem salat, ra gelem ibadah, ra kumpul karo tangga, uripe kok tambah sugih, dunyane tambah akeh, mobil tambah akeh, paling tambah kuwanda, dia tidak dicintai Allah, justru dia dilulu. Dalam Al-Qur'an disebut sana satadrijuhum min haitsu la ya'lamun, dek dilulu karo Gusti Allah. Yo, donya dikai donya, pengen anak dikai anak, pengen kendaraan dikai kendaraan, pengen kesugihan dikai kesugihan, tapi wong e ora ibadah. Dia tidak mendapatkan ridho, tapi hakikatnya dia mendapat murka dari Allah Subhanahu wa taala. Dalam pandangan manusia seperti orang yang mulia, tetapi di hadapan Allah dia orang yang hina. Na'udzubillahi min. Dalam pandangan manusia kau orang yang sangat bahagia, hidup di dunia kaya raya, kemewahan yang serba ada. Betul? Betul? Ya Allah, tapi tak pernah kau pikirkan dari mana uang kau dapatkan. Kau cari dengan jalan haram, tak takut dosa pada Tuhan. Dalam pandangan manusia kini kau rasakan hidupmu bagai di apa pun apa jadikan ya musikku ya jam 11 yuk masih bersama Al Antik lagune surga di balik dosa. Mari ini thank you.
Jawa Timur Indonesia ma'murtan bi ibadikal mu'minin wa ma'murtan bi ibadikal muttaqin wa ma'murtan bi ibadikal mukhlishin salimna wa ahlahum min fitnati akhir zaman rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada min amrina rasyada min amrina rasyada rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar jazallahu anna sayyidana muhammadan sallallahu alaihi wasallam bima wa ahlu bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salam Al-Mursalin Alhamdulillahirrabbilalamin Maqbulindallah Al-Fatihah Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Al-Rahmanirrahim Al-Mahdi'umidin Iyaka rakudu wa iyaka rasulani Dina syurah al-mustaqim Syurah al-ladina al-ta'lihim Wa'l-mahdi alihim Al-Lantun Al-Fatihah Para bapak, sopor ibu Mengatakan semata Kasa kekulah sanggakan Mana yang wantan ikan saya Kan leres Sedaya saking Gusti Allah wonten salakhir bulan kelintu nika saking kawula pribadi saestu dalem sarecap nyuwun agung ibun pamuten ingkang agung dhateng panjenengan sedaya. Nggih Bapak nggih. Matur nuwun dhateng Bapak Kepala Desa dan seluruh perangkat desa Desa Kedung matur nuwun sedaya mawon mugi-mugi pinaringan panjang umur sehat walafiat matur nuwun sedaya terutama ibu-ibu yang selalu semangat mugi-mugi sehat barokah sedaya. Allahumma amin. Ditutup dengan bacaan tasbih kafarah subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipunaturaken matur nembangun Bapak Ibu ingkang dipunmulyakaken dening Allah dengan usainya